Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam katentreman kawilujengan miwah kabagas kewarasan. Mugi tansah tumanduk tumedak kajiwa kasarira konjo panjenengan dalah kula waradin sagung dumadi. Matur nuwun kepareng sampun kersa nyawiji wonten ing dalu punika. Winakani sinedahan saking keluarga Eging Bapa Seto dalah Ibu Ernawati mapan wonten ing tlatah Dusun Dawung, Desa Pandenharum, Kecamatan Gabus. Nginjur tepi darmaning sepuh mala kramakaken putra putri kinasih noninggi kusemaning Ayudya Elsa Olivia Firnanda inggih sampun jinatu krama dening Bagus Doni Trimahmud putra jalonipun Bapak Suyata miwah Ibu Titik ugi mijil saking tlatah Dawung, Desa Pandenharum, Kecamatan Gabus, Kabupaten Grobogan. Kaleres wonten ing dalu punika wonten ing dinten Hanggara Manis Naguting Ratri Buddha Jenar limrah sinebat Selasa Legi malam Rebo Pahing katiti sura kaping 3 malam sekawan bulan Februari warsa 2026 kanthi sengkalan Wreksa Tarung Sempal Kaeksi panjenengan kapurih hanjenengi saha ngestrendi kajat pangajapipun Bapak Seto miwah Ibu Ernawati wonten ing dalu punika sinambi ngrantu laksaning upacara candhaipun kula sakonco pinanggihan kalian konco-konco saking Purnama selalu di hati nyampur sari. Ika kepareng wonten ing dalu punika nglajengaken tepang lipur kala siang kanthi kemasan simpel musik dalu punika jangkep nyampur sari kepareng sawon siamaptos yoga ing karya Swarawati Catur Manunggal wonten diajeng Yeti, diajeng Devi, diajeng Widya ugi diajeng Tiara. Matur suwun izin sampun katuraken saking perangkat desa wonten ing tlatah Desa Pandenharum Bapak Lurah Lumeber Sadaya Pro perangkat mligi Bapak Kadus Bapak Kaur RT RW tokoh masyarakat nggih wonten ing tlatah Dusun Dawung boten kadalomen saking monitor keamanan Polsek saha Rambil Gabus. Soalipun kanca-kanca Purnama campur sari sining kuyung Purnama Audio kalipun dening Araga Production Shooting ugi live streaming lumantar channel YouTube saking Purnama selalu di hati. Kula sakonco kula kadang-kadang ngaturaken salam pambuka Purnama selalu di hati. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, iya yo, eyo iya. Mas Bayu, piye Dek Nitya? tak kira mau apa aku siok Mas. Aku eling zaman cilikanku Dek. Piye Mas? Kembang api. Oh, zaman biyen kembang api. Kembang api. Lah nek saiki kembang apa? Kembang telekan. Lanjut Mas Bayu. Tresnamu bakal dinowo mati.
murwakani karya ngaturaken salam pambuka sinarengan kanca-kanca saking Purnama selalu di hati nggih sinambi nenggo lampahing tata upacara candhakipun awit panganten nembe tumuju wonten ing sasana busana wondene katemben ngrucat busana kanarendran ingkang badhe ngrasuk busana kasatriyan Purnama miyak sepiring swasana atur panglipur katur para tamu pepunden-pepunden kula para pametri budaya sedulur wonten ing tlatah Ndawung alhamdulillah mugi sadya tansah ginanjar seger waras bakune dalu punika saged nyawiji kanthi suka bagya mulya mangayu bagya kajatipun Bapak Seta mewah Ibu Irnawati kapurih hanjenengi sang ngestani kajat kang ginal nggih kramaken putra kinasih Mbak Elsa Olivia Fernanda adalah Mas Doni Tri Mahmud syukur alhamdulillah yentuk jodoh entuk bojo tangga dhewe nggih betheke iki alhamdulillah tumrap Bapak Seta adalah ibu menapa dening Bapak Suyata miwah Ibu Titik nggih alhamdulillah kasembadan sedyanipun matur suwun kanca-kanca makarya Purnama Campursari Purnama Audio Purnama Lighting Purnama Panggung komplit